tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi kuwi tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku takon gedhe angel ra jamak-jamak.